Alhamdulillah bosku. Pas semprot kapan kae wis garing. Nah iki tinggal bakar-bakar, resiki, tanduri, lombok. Wih, suaranya motor kayak ngono lho bos. Nah sing yang sana itu suara motor. Nah, di jalur kotane bos, kota Manokwari iki ning desane bosku. Oke, wes garing, tinggal resik-resik neh ngono. Oke, ning kene iki wis jam tengah 6 bos, tapi mataharinya ya isik melenur. Iki parine wis mulai ijo, urung kepupuk, cuman sing dhuwur sing ngeser ya bangga urung entuk banyu bos, berhubung belum ada hujan. Ono kae kayak mulai ngaret, ora kok mulai ngaret. Nah ning kene iki sapi nih bos, ora enak sing di kene kandang wi. Ini kono wi, kuwi pager wi kae sapine. Nes penake ngene iki lho bos dan cilik banyune. Cilik banget wis ora nutut. Penake tinggal luru kambil ae bos. Ini kadang-kadang yo enek wong golek klopo. Ki mang koyo tas angin gede dadine ya sik enek kambil. Ih. No. Lur kambil ae, Pak. Geser bos, alhamdulillah deh papat. Silo ini bos. Matahari ini saya koyo ngono lho. Iki padahal ya memang semeh jam 6 bos. Nah, delok sing wet sebelah wi. Nah, bos, kopong. Enak papat iki, bos. Nah ning Papua ngene iki bos. Ya terutama lebih ning daerah sing tak nggone iki. Kambil ki dhuwur-dhuwur ini lho. Cuman ora enak sing wani menek. Jadi ini nginteni mek nyeblok-nyeblok ini iki. Kayak sing nyeblok, dijumuk. Nah ora enak sing nyeblok ya ora enak sing dijumuk. Lha apa sing dijumuk? Ngono. Pernah aku menek ning kene iki, Bos. Nah, di dhuwur ngono ki enek ulone. Bayi yo aku yo wis ndak wani, pas saiki kapok aku.
Kok stroke nih lah. Ning omah turu bermakseran. Lagi mah aku yo kaget tangi yo. Jam ya nih. Turunnya dibahas. Oh, makanya. Apa? Panas ya, Bro. Nah, mantap toh. Ya, ini cuy. Misalnya Rono tapi orangnya apa? Endi? Ini terus kita Loro ning kono mang paling. paling. Iya. Ya loro kuwi ning kono loro. Aku tantang lerene kok kita. Loro. Ya papat kuwi paling. Panggah penak ini kene gini, Bos. Sore-sore wis cangkrukane ning sawah. Nyawang tanduran. Parine kok Parine ijo. Sing oleh banyu. Cuman sing kono sing urung oleh banyu dinas sih. Iya sing kono. Lah mek cuman yo kuwi heran kuwi sing tak delok teles sih. Tapi banyune iki ndak enak. Apa lewat ngisor ya. Iya. Jajal bagi nang sik aku ora aja dibagi. Parakne Rono kabeh anu baru. Tong dino. Ini Tapi kapan iki kemarin sing lagi nek cuwi gitu. Sing gedhe lho. Kene Pak kan tak mau parakne rono anu. karena ini kena. Alah kok gede Pak Kanak lho ning kutok ora tembus arek. Ya tapi lek metu ngesor ya. Oh, Nih, kuwi teles. tapi ini kan teles kene kan iki. Kan saya sing kok iki. Sing kuwi sing keduan ngesor. Ya wae. Lah sing keduan dhuwur kan. Nah, Benar berbalik buku. Lah iya. Parine sekian. Banyak lagi isu hierarki. Bu kira ciliknya kapan nih Mang ya? Apa nget esuk mang apa nget apa? ini cilik. Tinggi cilik kok San. Wong aku sare tinggi lho. Aku dikira nih sawah. Sapimu titip pira, Pak? Loro. Eh. Ora jelo kawin ayo. Kawinan. Cekal. Romongan mangane ambuh. Oleh loro. Yo ketik-ketik. Anak-anak. Ora apa lek en. Paling seno ya. Saiki pedet regane piro? 5 jutaan. Paling kawin ora roh apa. Pirang tahun? Desember kae ta mana? Bisa iki wis bulan 8 prais. 8 sasi. Iya, paling sosok kan anak. Ya 8 sasi tanggal 3 Rada jero. ini. Mas tahun. Ya wae wes. Tapi emang sapi ora iki sosok lek njaluk ngono iki yo. Tapi jenenge lek njaluk ku sedina ku lek panggah njaluk. Lah kuwi aku jute makan yo pangan. Kuwi sing kan kelompok oleh-oleh dhisik ya. Iya kan? Ya nasi kan wis manak kae. Bisa ada bisa. Tidak nih apa sih? Pedet dan apa? Nah, nombok lagi. Nombok itu orang sekarang. Apa? Tapi anaknya lanang wedok lho ya. Sapi toh. Nek lagi gitu. Lah anaknya lanang yo mati. Setengah setengah. Ya berarti lah ini. Saiki lho. Kaya begitu gini. Tenan lah tenan lah. Aku terus tapi memang ini Jawa sing sapi abang sih. Kuwi memang iki wogon kutu kuwi dipeditan ya. Dipeditan wis rasa gede tenan. Lah yo 12 juta loh. Ing ngono iki. Abang biasanan kuwi. Apa sing Kalau sing 5 sen kuno sing lho. anu.
Itu ngono Brahman. tapi ya abang kuwi kan jeneng apa ya Brahman ngono lho. Maksudnya itu sapi-sapi sing biasa. Apa limosin? Oh, iya. Ini duwine ya tuh. Iya kok. Rada anu modele dawa sing Ini kunuke no ae. lek punuke kaya ora enak sedingan ora terlalu muno. Bibit beda. Bayu rolas. Dia itu bareng bibitan cuman ya isih memang wedok we 12 juta kuwi. Ini rolas apa ae? Tapi ngono kan golek kok ya sok-sok luweh. Gini golek arep Diguleng-guleng ngono ya angel iki. Nek kedel ora. Makanya kan dhisik ya kaya Mas Agus kan aku kan ngomong Mas tak bukannya sapi yo ngono. Gaduan. Lah Mas anti tenane aku bingung dah yo mesakne golek-golek nek cilik kan yo ora mentol. Jadi takok-takok ngene Kak Jun kae sing artikel wedok kae itu lu to cilik kae. Larang lah kono itu. Cepet ki malah lanang. Tapi sapi biasa oh. Iya, ini larang lah bilangnya. Iki ya Enggak Mas. sukun gede kok sondene emosi. Aku sih ngono kan. Tapi memang to kaya ning Jawa dhisik lho sap. Pembiyen kan sapi ku putih kuwi lho. Sapi ku memang ya putih sapi biasa ngono to. Cuma iki kawene sontek kuwi. Tapi memang ki metu metu broyong sampean. Iya. Tapi ki yo alhamdulillah yo urip maksudnya ora Tapi bebon mati. gede mampu bro, lek bebon cilik Iya. mati. Aku setahun di sapi tak bebon cilik tak sondene emosi. Modal. Armanane. Tak belas kan. Tak urunge mati. Paling opo tuh kan enek jenis-jenis to sing opo sing Iya. limosin, sing Brahman kan enek sing ora terlalu sedeng kan kuwi. Cuman bu bibite kene angel opo. Mungkin nyontene emosi. Bali lho rek. Bali wae jenenge lek sing asli lho. Seneng sapi apa lek dodelane penak. Lek saya Wedhus. Angel. Iki masih nuku murah to belum. Lek sedus iki. Memang lah saya ki sapi ning kene iki potensi maksudnya iki sering ngedol sak wayah-wayah sak ngedol wis Iya, enak. bisa. Enggak wedhus tidak masalah ki nek pasar ning kene. Sate yo ora untuk Alah di sate ya gulung Lah tak kloso. tusuk sakmene 5.000 yo lah. Ora dadi swilit. Mau lah wedhus cepet babar mau gitu. Lah cepet babar kan didol angel ya rugi. Gue nek rambane remo. Ya kira iki dadi yo yo. Ngedol mesti oleh larang terus iki. Ini ngerti saka-saka anu ngendi lho sini. Ya memang lah kaya Mbah Meslan ku lu sering Iya. bikin morong Pawaan Mbah tra ya? Meslan iki. Iya. Ya kaya bapake paling banter 3.000 adol wedhus. Kuwi gede. Lanang wedi kan. Mbah Meslan ku kan ya gelem tuku Meja ora pitu, gelem ya gelem. wis model kaya rata butuh. Ya pilih payu ae. Di korban bareng wedhus ora tak anu to. Ora tak payu ngono. Ning kene korban ya kuwi mang masalah iki ya lelek jerene lek wedhus ya dino wong sitok. Sami wong pitu ya regane lho kari nambah sithik. Kesel wong pitu. Iya trae. Jadi kaya awake dhewe wong pitu iuran 2.000. Ya wis pira kuwi? 21. Tukokne kok 21. 14 itu kokne carane wis meh oleh. 2.000 lah tukane wedhus. Opo oleh? Loro paling. Apa nek lagi korban mesti 5.000 munggah, 5.000 piye yo. Luwe. Ais bos, ngono saja saya wengi iki. Sar mulih sik bos. Wis padha ndonga kabeh ning endi nggone, muga-muga diparingi sehat tambah rezekine. Ngono lho bosku. Terakhir selalu mengingatkan dimanapun kita berada. Jaga kesehatan karena sehat itu mahal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Jangan lupa subscribe Nubos.